Nampa tugas kawitan dadi guru, senenge ati ora bisa digambarake nganggo larikan tembung. Witikna gegayuhan minangka pendidik wis makantar-kantar duk nalika isih lungguh ing bangku sekolah. Lan sakwise rampung saka bangku pamulangan, dak rewangi kraya-raya dadi tenaga pengajar sukarelawan mataun-taun kareben antuk pengalaman yen sawanci-wanci kasembadan dibenum dadi Umar Bakri. Senajan jaman saiki akeh sarjana sing wegah dadi guru, ning pranyata isih ana sing pengin ngabdi ing donyane pendidikan minangka tenaga edukatif. Klebu aku dhewe ora rumangsa asor ngemban tugas minangka guru sekolah dasar ing Poncot Padesan. Uga wis nglenggana yen nampa sembule saanane lan durung murwat kambi wetune tenaga lan pikiran. Apa maneh yen nganti digandeng cenengake karo mumbule regan sing akhir-akhir iki ora kena dikendhaleni, genah ora bisa nuntut. Arepa mung kanthi bayar pas-pasan kanggoku dudu perkara sing paling wigati. Lakar cilik gedene kabutuhan ngono gumantung marang sing belanjakake. Sithik kena diubetake, akeh bisa ditanjakake. Yen nuruti kurang arepa nganti mlebu kuburan ya tetep ora cukup. Sing jalari ati grengseng lan mantep dadi guru jalaran aloke kanca lan keluarga padha duwe penganggep yen aku duwe bakat mulang bocah-bocah. Yen diitung-itung papan dununge sekolahan sing arep dak panggoni mulang jebul ing Karang Padesan sing adoh lan mencil. Yen to ana omah isih mung siji loro, klebu omahe penjaga sekolah sing kudune manggon sacedhake sekolahan, malah adeg omah mencil amor masyarakat. Wala-wali kepala sekolah aweh pamrayoga supaya manggon ing perumahan sing dibangun pemerintah ing lingkungan sekolahan, nanging tetep ora digawe. Sesasi rong sasi anggonku ngayahi tugas isih tak laju sinambi matik-matik papan sing sekirane kepenak dipanggoni. Karang jarak omah lan panggonan mulang isih puluhan kilometer adohe. Yen terus dilaju genah ora bisa nyambut gawe saapik-apike. Kejaba kuwi kurang becik tumrap kesehatan awak lan keselamatan jiwa raga. Mula senajan kanthi meksa digawe kerasan, dak pikir keputusan mau kelebu keputusan sing paling maton. Sidane aku enggal matur marang kepala sekolah yen perumahan guru sing lawas suwung ora dipanggoni arep dak tata lan dimanfaatake. Ora nganggo maneka pertimbangan, kepala sekolah gelis awah palilah malah diulungi ragat kanggo ngupakara perumahan sing wis akeh dipangan totor. Durung nganti pindah boyongan menyang perumahan guru, aku wis krungu maneka swara rerasan sing kurang nyenengake. Surasane Panduwa ngandhakake yen perumahan suwung kuwi dipanggoni bangsane lelembut sing seneng ngridu sapa wae. Mula ora ana guru siji-siji sing wani mapan ing kono, kuwatir yen dadi sasaran pangamuke sing mbau reksa. Kadidine makhluk sing kepanggonan iman, aku ora gampang percaya saweneng crita sing mambu-mambu tahayul lan durung kepara mesti benere.
kanggo golek sisik melih lan ngelacak kanyatan sing satemene. Aku nyoba nyuwun katerangan menyang kanca guru pendidikan agama sing dianggep duwe dudutan gumathuk. Ya saelingku kabeh rasan kuwi ya mung crita. Aku dhewe durung percaya luwe-luwe kanca guru ing kene iki klebu tenaga anyar kabeh. Mula ora ana sing ngerti mungguh kepriye sejarahe sekolahan iki sing sakmestine. Sing ngerti gamblang asal usul ngenani papan kene iki wis padha mutasi lan akeh sing pensiun. Yen ngaten, sing ajeng kula rungu niku namung kabar ngayuwara pitakonku miterang. Saka panggrayangku kok ya mangkono. Upami kula nekat manggen perumahan menika dos pundi miturut Pak Rit? Ya monggo sing baku jenengan kudu sangu ati tatak yaiku ora mamang. Pepuntone kanthi sangu niat gilik aku sida manggon ing perumahan sing rada adoh karo lingkungan masyarakat, sing dak gawa wadah sandangan, kompor lan radio transistor. Siji maneh sing ora nate keri yaiku gitar akustik kanggo mbuwang rasa sepi. Maklum urip ijen yen ora pinter golek hiburan, pikiran dadi nglantur mikir kuwur. Dina kawitan manggon ing perumahan kabeh lumaku lancar, ora ana kedadian sing aneh-aneh. Malah mligi kanggo pribadiku krasa ana hikmah sing bisa dak jumput kanggo sangu bebrayan. Adoh saka wong tuwa jebul duwe teges mirunggan, ajar mandiri ing samubarang lan bisa rasakake swasana alam padisan sing prasaja lan kebak rasa katentreman. Nalika kanca-kanca guru miterang mungguh kepriye kahananku urip ijen ing perumahan sing dikabarake angker lan sangar, aku awe wangsulan prasaja yen swasanane banget nyenengake, sing wigati ora mrangguli kedadian-kedadian aneh kaya sing dikuwatirake kanca-kanca guru liyane. Rampung udan grimis wengi krasa atis, ndungkap ning sira wengi swasana malih dadi tintrim, krasa yen beda karo wengi sadurunge. Kanggo ngipatake ati goreh, gitar ing sandingku gelis tak candak, drang-dreng sinambi rengeng-rengeng nyanyi maneka lagu. Rampung nyanyi aku krungu swara lamat-lamat saka kaduan. Yen tak telingake kanthi permati pranyata swarane bocah nyanyi bebarengan lagune gugur bunga. Tak grayang wulu gitokku padha ngadeg, ana rasa wedi mrambat ing pangrasaku. Kanggo ngusir sepisan maneh gitar dak candak drang-dreng karo nyanyi luwih banter kanggo numpuki swara sing krasa ngiris-iris ati iku. Swara gitar leren embuh sing kaping pira, swara ngrujit ati kuwi terus nyogrok kuping. Kanggo ngawekani lan ngaweruhi kanyatan sing sabendere, aku gelis jumangkah, kuping dak tempelake mepet cendela, nilingake asal swara sing durung genah saka ngendi sumbere. Jebul arah swara saka jero ruang kelas 6 sing pernahe ing pontot kidul cedhak wit johar. Sewengi prasasat ora ngremake mripat, wala-wali aku ngresah ngipatake maneka pikiran sing ruwet ora karuan arahe. Mula nalika keprungu swara adzan subuh saka corong masjid, aku enggal-enggal menyat saka paturon sak perlu wudu. Rampung salat subuh, aku nemu dalan mungguh kepriye mbirat pewati anane lelembut sing ngeridu saben wengi. Salah sijine cara aku kudu ketemu kepala sekolah sing wis pensiun lan ngerti asal usul
cerita sekolahan sing dak panggoni. Miturut dokumen sing dak temu pawungan sepisan sing ngasta pimpinan yaiku Pak Hardiman sing wis sawetara anggone purna tugas. Kanthi sesideman aku sowan lan nyuwun sakehing penjelasan. Aku sengaja ora ngabari kanca-kanca guru mundhak durung-durung wis dadi rembugan rame. Bisa-bisa ancas tujuanku sakawit ora kasembadan. Ketemu Pak Hardiman, aku cerita akeh-akeh ngenani prastawa-prastawa aeng sing ajeg dak prangguli ing perumahan guru. Uga dak kandhakake yen saploke manggon ing perumahan wengi-wengi sing lumaku tansah ora tentrem. Pancen bener nak guru, nalika aku mimpin sekolah kuwi nate ana kedadian sing njejuing atiku lan angel dak kipatake saka pikiran senajan pelakon kuwi wis pirang-pirang tahun. Ceritane Pak Hardiman kanthi netra kaca-kaca. Kedadosan menapa, Pak? Pamunggelku ora sronta. Kanggo ngadepi lomba paduan swara sore kuwi, bocah 15 padha latihan ing jero ruangan kelas 6. Ora dinyono dadak teka mendung peteng, terus udan angin ora sakbaine. Sekolahan ambruk, bocah 5 ora kena dikukup nyawane. Liyane tatu abot mlebu rumah sakit. Yen kelingan kedadian kuwi nganti saiki isih krasa gawang-gawang ing jero mripat. Lan aku mrumangsani wong sing paling gedhe nanggung dosane. Krungu cerita nrenyuake aku nganti melu kanyut lan kami tenggengen. Ora sadar mripat melu kaca-kaca, ora mentolo ndudah cerita lawas sing dijlentrehake Pak Hardiman tumeka rampung. Pirembugan enggal dak enggokake bab liya sing nyenengake. Ora lali nyuwun pamaryoga munggo kepriye ngemban tugas minangka guru ing lingkungan padésan sing masyarakat sakupenge durung duweni kesadaran wigatine pendidikan. Mulai saka daleme Pak Hardiman dadak aku nemu ide sing ora kepikir sadurunge kanggo ngelingi pengabdiane bocah 5 sing tinggal donya mbelani nama baik sekolahan. Aku arep menehi penghargaan arupa piagam mesisan yen malam Jumat nganakake tahlilan ing sekolahan. Sapa ngerti kanthi anane piagam lan tahlilan mau arwahe bocah-bocah rumangsa antuk pakurmatan sing murwat. Syukur yen banjur nglereni anggone ngeridu katentremane wong liya. Mulai saka sekolahan aku enggal njujuk perumahan, terus budal menyang percetakan sak perlu pesen piagam sing surasane aweh penghargaan marang bocah 5 sing wis nyengkuyung anane lomba paduan swara. Sing dak tulis terwaca gede jenenge bocah 5 sing belani nama baik sekolahan nganti kebrukan bangunan sekolahan dadi jalaran tinggal donya supaya laras karo jamane sing dak suwun tanda tangan Pak Hardiman. Sawise rampung banjur dak lebokake figura lan dak pajang ing ruang kelas 6. Malam Jumat aku karo Pak Ridwan guru agama ngundang kanca lan tangga masyarakat nganakake tahlil bebarengan ing jero kelas sing biyen nate ambruk keseret angin. Gumunku wengi-wengi sabanjure aku wis ora krungu maneh swara-swara lagu gugur bunga sing abdate ajeg rinungu lamat-lamat saka ruang kelas. Anggonku mapan ing perumahan guru kebak rasa katentreman. Ora ana pangucap sing pantes kejaba pamuji syukur marang Gusti Kang Maha Wikan.